Sinta ndang salam sik kuno. Ndang salam. Carane ngene lho, Duk. Aduh, sik maaf pemirsa. Aduh. Nah, iki masukno ning kene, terus ngene. Aja lali berdoa. Nasi campur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten nih. Bayi Mami. Ya, wis tempene wis akeh. Wis. Pagi pemirsa nggih, selamat beraktivitas. Wis entek, Duk. 5 wis habis. Gak pengen ganti liyane apa ngono, Duk? Gak sesuk kuwi neh. Wah, makan ya. Pelan-pelan. Mas baca doa. Sampun ya. Gak boleh bohong ya. Sampun ya. Dalam hati. Ya. Iya. Bismillah. Gue gedean. Iki? Terus gak. Maaf lho pemirsa sing komenin jenengan tak hapusi nggih sing mengelak-elak seseorang karena keluargane kan nggih membaca komenin jenengan. Bismillah. Bukanin aku mau dikritik kata anu mboten nggih. Maksudnya seseorang yang sudah saya ajak masuk ning gone dunia gawe konten terus orang itu kok dielek-elek, lebih sacet itu, lebih asikan kae dibanding-bandingkan ini aku sing gak penak daripada nanti orangnya yang saya ajak gawe video ini keluarga atau dia sendiri membaca langsung saya hapus saja. Aku nih paling gak penak nek dibanding-bandingkan gitu loh. Setiap orang kan punya kelebihan kekurangannya masing-masing. Wis sapa kadang nek aku pas maca enek sing elek-elek sapa lha apa langsung ndang gage tak hapus karena apa? Kadang kan ujuk-ujuk kita ndak tahu ya namanya hati orang. Ujuk-ujuk menyerang terus do melok-melok liyane do melok-melok. Lah engko kolom komentarku dadi ladang penyerangan. Gak penak ngono lho, aku sing gak penak. Ibukane moh di jenenge sosial media nih arep dihina apa dianu yo wis resiko nggih. Iku menurut jenengan nggih sah-sah saja jenengan seperti itu. Sik tak iso kan? Bisa. Wis. Bola bang kabeh tanganku, Dok. Iso. Ada aku ki maca komentare di lapak orang lain itu menghina keluarga kita. Enak Kuwi dimbeno iki ya Allah. Yumben yo haknya dia dimbenke. Mungkin dengan banyaknya komentar yang menghujat keluarga kita, muga-muga keluarga kita dikurangi dosane. Ngono nggih. Wis monggo Mam. Sego goreng made in api. Bismillahirrahmanirrahim. Awakmu jendok ora? Ki duwe Haithik pakai. saiki. Wis. Wah, enake pemirsa. Lombok, brambang, bawang sedikit terasi, garam, penyedap Enak saithik. Ibu. Enak ora? Mboten sah kecap, Enak ora? mboten sah saos nek kula. Tempene kriuk. Ini enak sing ngene lho pemirsa. Luwih enak
Masakane ini, waduh aku langsung jelem. Langsung ceblok wis ora apa-apa aku lah belum 5 menit. Kok tak alahkane kok? Ya, dirapi. Ya enggak, jangan menilai sesuatu itu dari luarnya saja. Masakannya lebih menarik kain, lebih enak kain pun kita hargailah usaha memasak, ya. Enak ndok ya. Ya ampun. Piye-piye pemirsa ya, yang penting kita saling doa mendoakan. Semoga-moga panggung apik balik apik. Sing mendongakan elek ya muga-muga gak terjadi apa-apa ya. Panangan. Ibu gak selalu iso 100% ngawasi ngene kan. Mbek maem, mbek ngoti kamera. Wis ayem dicel kumbahan wis. Iki koko berarti tugasnya iki persiki omah ngarep. Kumbana ya, anak kumbana kamar mandi. Mah, Hah? wis sarahan tandang mbah. Ojek sitok tok nggih sak sepasang siji lho, Mas. Kuat dene nek pencong mbah. Anggek sak setel siji kan yo golek koncone neh ta. Mbah hiji mlebu mesin cuci mung siji tok. Ngenteni sik koncone. Komolku ambune gak enak, aku tak ombek. Ya wis apa neh mbok tambah apa neh. Wis ya. Nek iki blosong bantal spray wis lho lagekan lho. Iki karena lagi ngambil lagi siji klambi. Kemul ben mbok masukno apa neh anduk. Wis, anduk ijek. Cek resik andukku. Apa neh? Wes. Mungkin ibu mandi. Oke. Mondah mandi. Minta mandi. Aku iso satu, Sak. Heeh. Ngerbeng iki pemirsa. Salen klambi. Salen jeronan. Lah piye pemirsa? Watuk. Tantek ngompol sithik tan. Salen. Oh alah. Mbah. Nang dilanjut pemirsa, alhamdulillah. Engko lanjut nih kok. Oh nalon. Enak. Oke. Wis tak pencet iki. Iya, Nduk. Arep gawe serondeng. Yo. Request Intan tapi Intan mau iwake apa njukuk klopone tok ae. Iya. Iwake kuwi mang kan bar tak godhog. Ya njukuk saithik lah. Tak godhog terus tak iris-iris tak bumbu tumbar bawang, uyah, tak cemplungi daun salam, ben tambah empuk terus iki tak bumbu pemirsa. Enek lombok abang, tumbar, kunir, jinten. Kuwi sing mari wangi aromane kuwi jinten. Gula abang, uyah. Sedikit garam ya pokoknya yang terus suka penyedap secukupnya. Gula abang wis. Terus bulet. Bubuk tak ketokno sambele. Iya lah. Jadi lambungnya dan wangi lho. Apa sih? Tapi Gula abangnya warnanya cantik. Ini kene pas sampe dolan ning gone kelora kae nganu iki. Udan. Enek bakul nanas karo bakul siwalan yo. Kene pas balik lho. Lho kok wis eneng. Eman-eman pemirsa pencolot. Wis duduk nah. Kuwi wae ketokno dulu. Terus sing wis tak ngungkep. Iki gulone abang. Enak kuwi kok, guys. Engko nek pamane Intan mau mbek serundeng awan tak tukokno sayur sop.
Ning ndi? utawa tak tukokno bakso. Ning ndi mesti pertanyaane ngono. Hmm. Ning ndi ngono? Heeh. Ning bakal lah ya. Ning gone bakul lah. Heeh. Besok masak apa nah besok, Pak? Barang lho. Aku kadang orang direncana sesuk pe masak apa? Orang direncana. Iya, betul. Tapi di bunyi aku bar di tambani bae aduh semut. Tambani bae kayak kok ya bubuke rasane tanek penak ya, Nduk ya. Heeh. Biasanya kan ibu ki keturun ketat pedhe ngono kayak gini. Ngono. Heeh. Wis ora ya. Wis dong salame cemplung mosek terus ngene Nduk ki terus dilebokno kene Nduk kan. Heeh. Ini Oh, salah kutah lu ya. bismillah, hati-hati. Apa yang botok ibu Gawe serondeng. Jadi baunya Loh, bu tak soteng cek Yes. ketok. wes rene Intan. Intan munggah. Ngadeg Kok ya. ngadeg antek munggah. Maaf Ibu salah ngomong. Ndak ngadeg ibune. Rene wah satu. Waduh satu. Sing diketokno iki ya. Iya ya satu. Oh, Dagingnya apa? Saya tak cemplungin nek ngono. Iki lho guys daginge. Iya guys. Ini bang tak parut ibu ya Tan yo. Betul. Iki mang jane diulek ngene sik lho pemirsa sambil meroto. Wes kemarin kadung sap pemirsa. Wes langsung. Langsung saja. Genine ora usah gede-gede. Pas mundur naik ya bu. Nah, wis pokoke ngene terus ki Koko. Kok kene ketok ora bu? Iya. Ibu kenapa ya? Ketok ora? Ketok. Ketok ora ibu? Ketok. Nah. Sik kok nek sanduk meroto disorting neh ya. Iya. Cuy. Oh iya. Oh, genine dicilikno sik nggih pemirsa. Pemirsa dimasak nopo nggih? Iki wau tak njukuk saithik tak nggo gawe serondeng daging nggih pemirsa. Nek dienggo sarapan-sarapan karek ngecupne nasi mak ceketis nggih to. Nah, terus lawoe mbek serondeng iki terus garek gawe mie Jawa utawa mie kecap utawa mie sayur. Wis cocok. Terus kancane ambek oseng kacang ngoten nggih pamane wis enake. Alhamdulillah nggih. Genine dicilikno supaya matenge merata. Ini nggih. Pemirsa dimasak napa? Ayo, Dewi ini pulang sal wedhus pemirsa 2 bungkus. Terus enek cah ganteng ape budal nyate terus nyolele ape mbok sate sisan. Nah, ngono. Diyo pemirsa. Sik ya pemirsa iki mumpung tak cuwilik napa? Aku tak ndelok kegiatane Intenio Putri Kembang Kumbahan. Nduk, Ibu nanti minta tolong tenanan ya. Gua no sampah. Ini mulai hasil umbah-umbah tadi sore. Ketoke garing kabeh, Nduk. Dino iki lho pemirsa lagi piro leh lagi siji pasang, mungkin kok loro pasang iki. Terus karo kemule dekne dhewe. Wes rasa ditata, mbok tata barang leh, Nduk. Ya. Garing kabeh ketoke. Iya lah. Dan wes pitong dino. Alah, umuk 7 dinane sapa? Aku bandek sore dek dadi 7 dino iki lho. Lah kok terok umuk iki sing mbok terok sapa? Lah ya sing mbok terok sapa karo umuk? Uga sapa-sapa entene dhewe. Wis garing, wis wangi. Jek teles ki. Ya nek teles ya aja leh ben sampe garing sering lah engko distrika lho. Ki strikanane kosong pemirsa ya wis ra distrikonan. Oke. Wis beres karek kuwi tok. Sing cilik-cilik urung. Ya engko sik gak apa-apa. Iki lho, Dok. Lho, karek pit kurang 5 menit. Lho pemirsa dono ngene, pemirsa. Inilah serondengnya. Iki kurang sedelok, Dok. Jadi ben kepiar-kepiar tenanan. Intan tolong cukup sendok dan dirasakan.
piye rasane. Jadi nek nyendoke ngene nduk ya Tan, lihat Ibu Anduk. Alon-alon ngene ya nduk ya, biar supaya gak kocar-kacir. Ojo iwake mah. Betul. Wes gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Loh, madhep rene ya. Pas. Pedese pas, asin, manis, gurih pas. Wes diosreng alun-alun. Diosrengnya pelan-pelan. Nah. Jadi gak nyiprat-nyiprat kemana-mana. Aku mang lali pemirsa dek ini esok-esok sajane njaluk teh pahit tapi aku lali. Tak ganti kebengi. Kan stopnya jam 6 ya, Dok. Guyu. Wes bar umbah-umbah dek sore tapi ki arep mencuci tahap yang kedua ya Dek ya. Nah, jadi teksturnya ngene iki pemirsa, saya tak dudono jenengan. Sik kuwi tak sesep nang kene. Iya, ngono. Mak iki kene tok ora ndi. Heeh. Genine kecil saja. Mateni bayi. Nah, walah iki lho pemirsa jenengan nek bikin ketan, nggih to, ketan jenengan dahar pakai serondeng ini nggih enak. Nek jenengan pengen warnane lebih pekat ngoten lho. Niku pakai gula merah ditambahi dadi teksture manis niku nggih. Manis. Nek niki tak damel manisnya sing mondo-mondo mawon. Garam nggih tak kurangi, manis nggih secukupnya mawon. Sewajare lah pemirsa, mboten ngantos jereng manis ngoten mboten. Lho pemirsa riwi-riwi to. Nek ngeten iki awet pemirsa, mangke nek rontok garing niki rodok niki nek lho klopone maksude. Nek iwake sampun empuk, kan diongkep dulu to. Dibumbu diongkep. Daging digodhog, diirisi, baru diongkep, dibumbu nggih pakai tumbar, bawang, sedikit garam secukupnya. Terus godhong salam. Nah. Intan mek apa, Dok? Ijek nglempitin Wes, jadi demikian nggih. Langsung cus, inilah serondeng daging ala Bu Yun. Nek badhe ada yang punya cara lain atau bumbunya mungkin tidak seperti ini, monggo di-share nggih, kita saling men-share kebaikan. Siapa tahu saged bermanfaat nggih. Lho, pun mateng toh. Wis Tan ndang tutup Tan. Dan tutup. Demikian pemirsa cerita siang ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi Momongan. ojo sik nduk sakit yang ben sembuh sik to Nduk. Saiki nek wong sakit kita mendoakan supaya sing sakit ki ndang paringi sembuh. Wis sembuh awake sehat. Terus wis bar menikah diparingi momongan. Lha awak lara kabeh kaya ibu. Untune ndek iki lara cekot-cekot langsung Intan. Semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Saat ini yang mungkin lagi mencari kerjaan, semoga segera dapat kabar baik, mendapatkan panggilan pekerjaan sesuai dengan yang dicita-citakan. Semoga bisa mengangkat derajat kedua orang tua, gendok ya. Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus, kayak sing setrikonan, nanti pilih ngenem sing di. Iya nanti dulu wae. Nggone intene. Oh, lah kok dadi ngene kerudung ibu molak-malik. Engko ae iki gendonge Kinara, anduke Kinara. Ya wis nek engko ya wis. Engko sore ae. Ya wis cus.